aku karo Peno iso ngungsir bangsa Walanda, Dik. Injih Kang Mas. Iya. Kula gadah setunggal pamondotan. Jaluk apa, Dik? Bakal tak turuti, Dik. Kowe Kula jaluk apa, Dik? Rene, Dik. Kowe jaluk emas, jaluk kalung, jaluk matine bangsa Walanda. Tak lakoni, Dik. mboten Kang Mas. Jaluk apa, Dik? Kula nyuwun anak cacahe 1000. Hah? Yo linu, Dek, bagus, Dek. Lah kok anak cacahe 1000 ora linu. Lah piye? Aja oke-oke. 2 aja cukup. Ah, Jaluk anak pira, Dik? Loro. ya. Loro ya. Lanang karo wedok, Dik. Lanang karo wedok. Iya, iya, iya. Bagus karo Ayu. Iya. Ya. Bakal tak lakoni, Dik. Apa sing ora bakal tak lakoni, Dik? Apa meneh awakmu sampe gandeng renteng karo wong liya bakal tak pateni, Dik. Mboten Kang Mas. Lah. Kula tresna sangat kalian panjenengan. Dik, Injih. tak tinggal delok, Dik ya. Injih. Kowe makone aku tak moro gene mbok